Lelo-lelo linali saya kadriya Triyasmara marang Ristirate Rate ratu-ratune wong Cakra Kembang apa Bathari Sri? Iya Kyai yen to pancen mengkono sun kuncat saka negara Ngamarta. Pancen dina iki kaya aku santuk pariparmaning Dewa sarta para Pandhawa wis padha eling marang kewajiban kautaman. Mula dina iki bakal tak estake dawuhmu Kyai omong aku njaluk Kyai Semar elingna kelawan momongam para Pandhawa kabeh aja nganti lali Purwa Duksina. Nggone kula wentah marang tetanduran. Ya kon ngopeni sing becik. Ya, wis aja semlang aja kuwatir. Inggih Kyai. Semanten ugi kula dinten menika kula inggih badhe wangsul nderekaken Kakang Mbok Bathari Sri. Jalaran panjenenganipun kaliyan kula menika mboten saged pisah. Arene penandipun menika kadang kula sepuh. Ya, Sadana. Eling-eling Sadana kuwi dewaning sandang Sri, dewaning pangan. Loro-lorone ngatunggal. Kuwi dadi kebutuhaning menungsa. Arepa nyandang apik sandangane mompyor nek wetenge luwe ya ora mlaku. Wetenge marek nek ora nyandang ya ora apik, ora jangkep. Dadi loro-lorone kudu manunggal. Mula dene iki wis kowe bali menyang negara Ngamarta, pulihna tentremna kelawan para Pandhawa kabeh. Ya Kyai bakal tak estokake. Sing ati-ati yo ngger Prabu Kusuma. Inggih. Wang Bathari, dene sak jengkar paduka kula badhe nderekaken paduka Sang Dewi. Langening kalang yana gelar pandamun sarati kekonang Durm soroti tanpa padang kasor lan pajaring Madheka dhisik kowe cetha yen to durat maka kowe manjing kedaton panjang gribik kowe entuk pakone sapa? Aku ora entuk pakone sapa-sapa nanging tuwuh sangka kerenteking atiku. Nggonku kepengin Wang Bathari Sri kelawan kula nang Bathara Sadana. Sumurpa iki negara panjang gribik. Aku putrane Kanjeng Rama Prabu Serang Trenggana. Dina iki aku kang bakal ngrampungi kowe aku anak lanang Nila Tatsaka. Sing bakal bondo wong sing kaya kowe Duratmaka. Karepmu dadi ora-orane yen to pancen aku bakal mundur sejangkah. Arepa dikaya ngapa Bathari Sri kuwi pepunden. Ora susah kakean bebangal. Boyongane kondur Bathari Sri yen kowe bisa nglangkai bangkene Nila Tatsaka. Maju ke para karsa legane atiku.
Soko Putra Narendra Panjang Gribek Prabono riwus nyokasoran yudane ya Triwikrama ita wujuding satria ita wujuding manungsa wujud naga sabongkot ngetah gedene Dia mangu-mangun kok kandhuan rimang lerena tanpa kanin yen tan tulusa kena udeng manuk gedhe sak gubuk renggon nyelo-nyelo. Sapa kowe? Abdi kinasih pukulan Sang Hyang Bathara Indra. Aku Garuda Winantya. Garuda Winantya? Iya. Kowe sapa? Putra Narendra Panjang Gribek. Nilotaksaka kekasihku. Aja ganggu gawe kelawan momong aku Bambang Prabakusuma. Ayo. Kewan iki mungsuhe ya kewan. Nalika rupamu bagus, mungsuhmu ya wong bagus.
saiki aja liya tandingmu jaba Garuda Winantiya. Maju sabep pethi curak lakon pedhot suwiwimu, maju platuk pecah ndasmu kowe. Kaya yasini pijojo bang mawi netra kocak ngundarandir wedanane rombran nang pindha kembang ora waribang aduh Rama pejah kula Rama aduh kula ingkang putra punila taksaka aduh Rama katone pedhot pedhit kula Rama. Bejo nyawamu ora ujul. Aku rak wis kandha, kowe aja cala-wentah, aja cluntangan karo Bathari Sri. Kuwi dudu kewajibanmu nanging kowe nekat. Ayo. Nek lelakon kaya ngene iki arep kepiye kowe? Mongko iki lagi paukuman ning lair pedhot petitmu. Yen nganti kowe diparingi paukuman sing luwih abot. Aduh Rama, sampun tobat Rama. Kula sampun tobat, kula nyuwun pangapunten Rama. Kula penan wangsulaken kados wujud kula sekawit. Oh, wis ora iso. Pancen kodratmu ya wis kaya ngono kuwi. Bisa-bisaku aku mulihake karo kuwi. Ya kowe pulih, kowe waluya. Buntutmu bisa wutuh menene ora iso kowe bali dadi menungso. Ah! Kados pundi Rama? Menawi gesang kula boten saged ingkang sampun. Ayo kowe entuk-entukane wong ki yen murka. Pauku maning dewa kaya ngono kuwi. Menapa menanipun Kanjeng Rama mboten badhe mbelani kaliyan kula Rama? Kowe tak kandhani. Aku iki nggonku sungkem. Nggonku sungkem karo Bathari Pertiwi jalaran aku kepotangan budi negara Panjang Gribek. Dadi becik jalaran dilenggahi Bathari.
Batari Sri sing bisa gawe kemakmuraning para kawula dasih. Mung perkara mbok ongkreh-ongkreh iki. Aduh. Kula mboten trimah Rama. Ya wis. Saiki ngono wae nek pancen kowe ora trima, aku ya ora trima. Nanging kowe aja nyampuri perkarane bapakmu. Keparingipun Kanjeng Rama, aku bakal nyusul Batari Sri. Mangkan terus sumbar lindu bumi maludha kuntura katuk umop kang dolane lumembak nyuku mambang kowe lah dalah kok menawa wis temeka kala mangsane negara Panjang Gripik wis koncatan bab perkara kautaman koncatan ya kuwi bab perkara katentremaning batin. Batari Sri wis jengkar saka Panjang Gripik. Kabeh prajurit Tama, tutno aku jantreku iki. Prabu Kusuma dalang ing adhawuh Kanjeng Sinuwun basamu karo panjenenganing Sun Wa Prabu. Inggih Kanjeng Wa Prabu. Ya. Kasembatan nggonira ngundurake mustika ketitik. Iki mau ana pratandha. Barat silir-silir udan riwis-riwis gondamrik amburatarung. Batari Sri lawan Bathara Sadar wis keparing kundur marang negara Ngamarta. Arjuna kula wonten dawuh Koko Prabu. Arep dikaya ngapa Prabu Kusuma ku ya putramu wong nyatane duweni lelabuhan gedhe Marta. Inggih Kanjeng Koko Prabu. Wis, Yer, wis muni sawetara. Jalaran iki isih ana untran-untran sing bebayani.
Sancut merga anjing samudra tulya dreng ladala satriya bergagah ngaglah sapa kuwi Satria unggul pawenang Raden Werkudara ya kowe sapa Ratu Panjang Gribek Prabu Sirang Trenggana ya Prabu Merak ya Prabu Lumbung Silayur arep apa gemprong-gemprong bengok-bengok bakal njaluk baline Batari Sri miwah Bathara Sadana ora melek mripatmu dipawong ing para Pandhawa mbuh ora idep nyatane mapan ana negaraku wis Watara Candra kawulungake yen pancen kowe bisa mbengkah dadane Werkudara kelak kokop getemu Dara. Kresna kakangku apa? Ngapake ratu iki mau? Kepruk gada rujak puluh. Gumun kuwi lang wujuding buta. Kaya ngene iki jenenge apa? Upamane yen to kuwi omah, nyatane mung cilik. Nek kok dadi gatra wujuding omah. Ngene. Dara. Mula ta jenenge Prabu Sirang Trenggana ya Lumbung Silayur. Wedine bung kuwi mau wadahing pari sangka tresnane Prabu Sirang Trenggana ya Prabu Lumbung Silayur iki marang Batari Sri nganti ilang wujuding buta wujud dadi lumbung wadah pari mula kang saka iku printahna kabeh para kawula ngamarta kinen yasa lumbung sak bubaring para tani panen sak bisa-bisa kudu ditumpuk dilebake ana jroning lumbung karben lerem wah mengkono iya pamriya apa karben pari kuwi bisa ayem tentrem bisa murakapi marang sagung para dasih ya panut ae kok dadi ana wujuding naga iki sak bangka ngetal ning kowe kuwi dudu sak lumrahing kula inggih sinuwun kauningan kula menika putranipun
Narendra Panjang Gribik ing sekawit kula menika wujuding manungsa. Kula nila taksaka. Namung kala semanten kula tandhing kaliyan Prabu Kusuma. Kula Dewi Krama wujud dados taksaka menika. Prabu Kusuma oncat dipun beta kaliyan Garuda. Lajeng kula mboten saged wangsul, mboten saged pulih wujud kula. Monggo sinuwun. Dados menapa-menapa kula menika namung kepingin caket kaliyan Bathari Sri. Mboten wonten ceceking manah kula kepingin badhe garwa babar pisan mboten menapa malih wujud kula sampun kados ngaten. Kowe kepingin caket karo Bathari Sri? Inggih, sinuwun. Ya. Tak paringi panilah gandeng iki wujudmu naga iki wujud mula. Kowe mapana ana tengah sawah. Ya. Inggih. Kowe mapana ana tengah sawah, kowe ya jenenga ula sawah. Kowe ngreksa karo Bathari Sri, kowe ngreksa tanduran pari. Yen eneng ama, kowe sing wajib ngrampungi. Yen nganti eneng ama kok nganti kowe ora bisa ngrampungi aja takon dosa. Kowe nek tak undhake bocah angon malah ora kajen. Oh ngaten sinuwun. Ya. Mula aku njaluk tulung. Kowe tekan kene iki lak nggawa bala ama. Ama kae singkirna sendika ketaken dawuh. Yen ora kleru kowe kuwi Raden Nila Taksaka. Ya, Jinada kowe arep ngopo? Lho. Lah kok malah kowe mbalik kowe ngrewangi Pandhawa. Sangka gedene katresnanku karo Bathari Sri. Aku diwenangake ngreksa marang katentremane Mang Bathari. Aku kudu mapan ana tengahing sawah. Mula becik kowe baliya. Lho, gampang men. Kowe saiki kok dadi kowe salin sloga kaya mengkono. Timbang kowe ndedaleng mripat gawe wirang, kata sirnakake aja kakean cerewet. Kados pundi Kakang Patih? Inggih nyadong. Wah, ora kena ki naya ngapa? Prabu Lumbung Silayur ya ninggalake negara Panjang Gribik. Sak anake pisan wujud dadi buron, wujud dadi ula. Tetep dadi mungsuhe awake dhewe. Ngaten Kyai Patih. Yo, dina iki kaya-kaya isih ringkih awake dhewe ento ngebyuk menyang negara Ngamarta. Golek dalan sing kepenak. Goleki lenane wong Pandhawa yen pun buyuki bangsane ngomong. Iye. Arpa kowe sumbar-sumbar. Najan to kowe iki ratu nanging kowe ratu ning tikus.
tikus sobane sawah dadi panganku kowe.